nuntut uripan handal yani kukak satu liko tole orang ngendi tole aku iki Semar apa dudu suwene padha pating jrigut bareng aku teko bubar sik kaya disapu mbarat bocah ana ngendi kowe rene aduli aku den tanpa kanthi bocah iki jane krungu apa ora krungu diundang kaya banyak jempling-jempling kok diadi ora padha semaur manuk engko angantuki dara mekur kutut manggung angegongi aku kelingan jago kluruk patut kluruk babone ora eneng dekate pati ambentusi ampyak awur-awur waton babon diereke sing wis nadyan umpetono adoh pirang yujana yen tak tembangake kagok Madura kagok tanon tintingane sangka wilan 6 gedhe 6 cilik yen cilik jenenge 6 yen gedhe jenenge yem wong dodo sing jeneng tengkok kemampleng ya Duh ayana hanembang Dewa Tirata Wantayamu Ngendra Babu Duh yana prataruna
kurang seger apa tembang kuwi iki kareng. Kuwi aja delek-delek ya kareng. Ulat kaya bletok ngono dadi. Ya. Nadyan kaya ngapa kowe tak tembangke pisan kasih iki mesti mara. Aku milih Ucah Endang kang lagi teka keri mau supaya kagok ketanon. Kaya ngapa mengko polahe gareng yen ditempuk. Nang ndak Sulaya. Tungkrem. Kaya buka bentrong tungkrem. Ayo nduk. Waduh merinding wuluku aduh ya waduh. Iki sapa? Ya nanem bengon. Jan kawurin. Mas singga saupama. Bebo. Dohyana tanpa mundur mrawasa langkaran Mo cah wis teko wis oleh wis ta. Yen ngono aku tak rono ya Mo. Ning ya aku njaluk dipapak Mo. Rene tak juotas kowe Doli, aja ngono Mo, aku anakmu. Oleh saka nganyar-anyari abene anggere dundang ya terus mara. Njaluk dipapak nganggo apa, Mo? Yo nyatane kabeh mau tinemune kudu mengkene. Yen kongsiya. Yen kongsiya gunung digunduli. Bisane rada semarah, Mo. Kepengen aku aja nganti kebatut gundul gunung iki nganakke pengijuan ya, Mo. Bagus, Duli. Dadi
marem jroning atiku ngrungokke kurting jelempah kaya ngono ya mo. Ning ya malah matem satemah marem iki mau Slendra larase barang miring. Sajake hot saiki coba sing slow. Njaluk widodari sing klambi biru kuwi uler kambang laras pelok patet 6. Monggo kaya ngapa? Moyo kuwi mantumu mo. Ya syukur Dule. Nganti atak rewangi kaya ngapa mo? Alwung aku lalis mo. Syukur yen kowe laris Dule. Laris kok laris. Cacing sisi One nono ai Sonawala Patra. Sana Nawala Ulem. Ayo. Tong ting tong. Saya jroning tiasku mo kaya dislomot upet. Krungu swarane mantumu kang lagi wae nusur ning kewajiban. Kok lagi iki Dole? Ya mung kabeh mau padha netepi wajib jroning sasi sura iki pancen akeh banget tandekane. Sapa wong kang menang amambengi jer kang mengkon wis dadi karepe anakmu. Muya senadyan piye wae aja lali marang aku, jer aku iki kan kawitan. Ya, Duli. Widru. Dilegong jaya kantong bolong, luncung guwing, Duli. Wirene ya, Ngger. Ngomo. Ngelake raja makmu. Banyu tetes ora eneng, mbok ya kaki tok golek-golek es lilin ngono mo.
Sapa ya sing nembang es lilin kiye? Nyong. Sapa sih jenenge kok ya? Anake Rika. Nyong ora duwe anak kaya kok ki. Sapa ya? Pangling. Pangling. Anak sing anyar sing lawas nyonge pangling sih. Biasa. Biasa kepriwe ya? Nyonge urung mudeng. Sing anyar ya karo sing lawas kelalen. Sajake ora ngono ya, nyong iki pangling tenan. Kok jenenge sapa? Suryati. Suryati omahe ngendi sih? Blater. Blater. Isi ijen apa wis randa? Wis duwe bojo. Wis duwe bojo ya, syukur. Petruke isih dudah sih pemane kok dadi bojone awake nyong kepriwe ya? Bebah. Bebah. Bebah iki wegah. Ora dadi ngapa sih? Tembange tembang apa sih tuli, Mbak? Es lilin. Es lilin sih. Asline tembang saka ngendi ya? Sekang dia. Parahyangan ya? Ya. Parahyangan cakepane basa ngendi tuli? Banyumasan. Siapa sing gawe ya? Sing gawe Pak Martosado. Apa kowe wis tepung karo dheweke sih ya? Wis. Wonge kepriwe? Kepriwe sih? Bagus apa ora ya? Bagus. Ah, yen bagus kok ora gelem dipek bojo sebabe apa tuli? Wis tua. Wis tua. Wis tua kan wonge ning duwite ora tua sih ya. Aja ngono mbakong sio-sio kambek awake nyong ya ora ken. Sapa sih? Ora tau njaluk duit. Ora tau njaluk duit sing sok njaluk duit sapa? Padak-padak ngaliyane. Lho ora kok ngono sih tuli apa-apa kok njaluk tak uja ya. Aja ngono, Mbak. Njaluk apa tak uja kepengin cemara tak bedolke rong wit arep ngapa kok. Lho. Aliane es lilin apa? Ala lagi ya? Hah? Ya lu Pak. Es lilin kiye wis campuran ya, parahyangan dicampur karo Banyumasan ya, Mbak. Iya. Umpamane awake nyong njaluk isi gending sing gagrag Jawa Timur tuli kok bisa? Ya bisa. Umpamane nyonge njaluki gending cakrak bisa? Bisa. Bisa. Dendo bisa? Bisa. Maeso langit bisa? Ya? Bisa ya? Ya bisa ngerti warai. Ladrang Gunung Agung bisa? Wah. Kok kepengin sih ya, sidik bae sih kena. Kepriwe ya? Ya apa kok ndak ngerti karepe aku. Ya meniki ya jula-juli super. Lho. Jula-juli super kepriwe ya, Mbak? Bisa ya kok ya? Bisa. Bisa, mangga. Yen wis bisa tuli kok njaluk apa? Njaluk duit. Lho, kok mau ngomong ora nate njaluk duit sekali siki njaluk duit aja ngono ya, Mbak. Duit bayaran ngodek. Bayaran ngodek apa ya ngodek? Ngodek. Ngodek kuwi cara nggonku tuli nyambut gawe. Oh, gawe tuli ngodek sih. Yen cara awake nyong ngodek iki ngojek. Ngono, ngojek. Monggo dados.
ana penggarape ya, Mo. Ya dole. Mo. Wah, Semar kok monoton lho. Kabeh ana penggarape jula-juli. Gending Jawa Timur sing populer banget iki ditekak-tekuk, diimbui, direnggo. Dikreasi ya isih tetep enak wae. Biyen ana jula-juli Surawangi, Surabaya Banyuwangi. Saiki sajake Kang Gareng ngarang jula-juli Super. Tegese perjalanan saka Surabaya nyang Jember, mrangguli ana sawiji-wiji kang nengsemake rasa. Mula dijenenge jula-juli Super. Ayo nggon gandangan lumrah ganti lambe. Ayo. Mengko nggon Supere ya ganti meneh. Iki gandangan lumrah ganti lambe, gremet-gremet. Ora gunuk. Lir tugu Sinokarta.
apa golek Yang kowe nyakon ngono aku mau jenenge jalan-jalan sumpah. Kowe mangen nyelok karo aku ya. Ana wong sing takon tenan sing mangsuli kekeculan. Nah iya ning lagumu pitakon ki ora murwat dilakoni wong akeh ngono kok. Bakong ana ngendi to le? Mbah bakonge, Kang. Ana kepane Kanjeng Dewaji kowe tinimbalan, Kong. Adik raji, menungso raji kok nimbali aku ora. Dewaji kok raji ora. Apa Ci? Lho, Roma yang ngono. Kowe mau super ya, Kang? Surabaya Jember saiki aku njukuk lagu sing populer wae. Ning ya kuwi Jawa Timur, Jawa Barat. Apa? Aku njaluk lagu Walang Kekek Muryangan. Walang Kekek Jawa Timur Parahyangan. Mengko yen tiba nggon Parahyangan gamelane rebab saron gambang bonang kenong gong kendang. Wis. Nyambut gawe saninten mah saninten di perapatan apunten mah abdi punten aduh sadayana kakang ora butuh godhong kayu butuh selamat rahayu walang kirang mabur mrengengang Tang trung yen kowe seneng aja mengandeng gawe ana ngendi omahe Mangga masuk ke kota Parahyangan, semuhun. Saninten di perapatan apunten mah abdi ayak. Silari kembang sekalian sentrasi aduh Serampat. Ya. Tepat mugi
Iki jan gayeng tenan lho, saronan bareng ora kaya bengi iki lho. Prigel bandel tabuah kuat nalare sing nyaron pancen. Coba Mbak nggon parikan dhisik dhewe mau kepriwe ya? Anu walang kekek mencok ning tembok mau kepriwe ya? Ijoane Mbak. Walang kekek. Walang kekek mencok ning tembok. Wah ya kuwi walange sing delap kuwi tembok alus kok diencoki terus mabur maneh mencok ning pari. oh rantepan kuwi mencok ning tembok rung suwe kok nang pari ya terus aja ngenyek ya karo wong wedok. apa sing ngenyek Rika siapa sih jok ngenyek karo nyong. siapa terusnya dhisik sih jangan ngarani sing kaya ngono ya kepriwe ya terus Yen ditinggal lunga oke menapa lan setengah mati. Bodiar kowe lagi. Murai. Lho wah neno. Nggon kuwi ya neng iki. Wong sanga seneng-senenge nabuh sing disenengi iki wong bendrong. Hampurane sing nabuh njoget dhewe karo nabuh bendrong. Nung kong nung nong kung kong nung kong. Wah. Neng kaya ngono kok wis mulane joget jare ora. Apa neng bendrong kok ditembangi pangkur palaran. Ayo kuwi bojone si kuwi to jane. Nung nong kong nung kong. Iki malah aku ya maklum lho Kang. Tenan iki Mbak Suryati sih pancen lihe ya, apa-apa culi bisa. Ning yen tembang Banyumasan bae yen Panggur wis bisa ya, Panggur? Bisa. Deneng gula? Ya bisa. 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 Saiki mesti ra bisa. Asmarandana bisa sih? Ya bisa. Durma? Bisa. Coba apa iya? Ayo. Apa iya? Iya wae. Apa iya kepriwe ya? Rika anake pandita. Dudu inyong anake Maryati, Semar kok Maryati. Ya kleru sih nostalgia. Nostalgia, Mbak. Inyong pengen ngerti. Jane bocah siji kan nggih nembang sing gagrake kono ki ya ora bliru gitu. Ya nyeni wong iki tok ayu sing jeneng Suryati iki. Kuciwa kok dhek karo aku nyebut Pak. Coba nyeluk Mas ngono bur manuk. Palakon gojali suta ora apa-apa, tenan kok. Ane nek aku diceluk Pak ngono ya karo aku ngerti pendak dina ngopeni leh kula to ya. Mula ora ketarik karo aku. Aku tau ditarik emoh, ditarik gerobak marake. Apa nate tapa? Ora nyong ora nate tapas itu le kepriwe? Sapa nyong? Mbokan sok tarak brata. Apa maning tara brata si nyong ora tepung? Kepriwen si ora sekti. Anten inyong ora sekti, kok aja ngisen-isen ambek awake inyong ya. Makrika dewa. Sing ngomong yen inyong dewa sapa ya, kong kok sing jeleming ya. Inyong dudu dewa. Sikilko napak bumi. Ya, sikil napak bumi. Aku engko terusno ya, Mbak. Ngan pinangan padha koncatan prayoga.
sajake wis marem Kang, iki mau aku krungu cengkok-cengkok sing ngersepake ati. Leano nanalino none lulululululung ya ora apa-apa. Apik lae. Ya do nyaketi ndoro kok tindake Ndara Canaka kuwi sajak kaya kesimpar ana ndedalan.